kosong bumi bengkak ngopo to reng menek kambing cenangan lho kok ngrungokke lho ya sabar ayate bayi wajra ayate bayi ora ganggu ya ora sasuruping Sanghyang Angarga gumantos sing dalu jroning rati dereng wonten ingkang cinarita ampun mertandani wanci wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpaminda titik mindone sapa Gong ora ngerti titik kalopo sumawar cita angkara martino sanggar rakata Buddha Maesara Spati mintuna Eka Dwi Tri Catur Panca Catur Panca Sacata Asta Nawa Dasa ing apa to pertandhan ingkang gara-gara mungkin Arya ngurmati wijilipun repat Panakawan Kiluras margaring Petruk Sumawana Bagong ingkang medal wonten ing Rara-Wamba samya gegojekan tetembangan wijilipun rempat Panakawan medal tlatah Ngayogya Karata
Alhamdulillahirabbil alamin. Leren dhisik Kang Gareng, Dik Bagong. Iya, Tra. Iya, Truk. Semangat banget. Ah, semangat, Dik. Hawane adem kuwi kudu semangat. Ah iya. Dik semangat ora? Ayo semangat. Apa aku yo semangat. Nyong semangat. Ah iya. Domening Temanggung terus basane ngono kuwi. Ayo basane pancen ngono kuwi kok. Ah iya. Kan Korawi. Lambene salongan ora. Iki kok sore-sore wis gayenge kaya ngene ana apa, Truk? Ayo, iki awake dhewe sak kanca sowan ana ing Mblawong Kulon Muncar Gemawang Temanggung. Lah, Temanggung to? Ha iya. Tak kira kene mau wis ora Indonesia, Truk. Wah, jan. Perjalanan iki jan seru. Oprut gobes iki oprut mau. Wah, munggah medun gunung jan nyenengake. Ha iya. Sawangane sarwa endak ijo royo-royo. Ha iya karang ya kon kene iki nggon pegunungan kok ya. Pegunungan apa tebing? Ha ya pokoke kaya apa jenenge sak jenis karo ngono kuwi. Cerak gunung, cerak gunung. Oke, matur sembah nuwun dhateng para warga masyarakat ing Muncar. Mblawong Kulon Muncar. Ora diwalik-walik. Heeh. Aku nang ngisor kono mau maca Bumi Agung Muncar. Wah, jan. Desane iki arang-arang, Truk. Arang-arang ning lak rapet daleme para masyarakat. Heeh, jan nyenengake. Wah, iki nang pucuk gunung kaya nggone awake dhewe. Awak dhewe iki isih ngisor termasuk iki wis rada dhuwur. Ha iya wis rada dhuwur. Wah. Iki adit carane apa? Iki awake dhewe nderek mangayu bagya para warga masyarakat ing Mblawong Kulon anggone ngadani merti dusun utawa bersih desa. Nek cara nggone awak dhewe apa merti dusun. Nah iya. Bersih desa ya ana. Nek nggon Gunung Kidul kono kae jenenge Rasulan. Nek cara lor Legenganan. Oh. Kok dong kowe? Ayo wis sekarang yo sok nderekke pepunden-pepunden dalang kok ya. Ha iya. Menjelajah. Wah matur sembah nuwun Jan. Tekan kene mau bise ora iso obah. Ha iya. Kekempit, heeh. Wah ning matur nuwun wajan. Para masyarakat padha sayuk rukun desane rejeh. Ha iya. Wah jan iki nderek dedonga mugi-mugi para warga masyarakat ing Mblawong Kulon mriki tansah pinaringan sehat, bagas waras, panjang yuswa, kathah rejeki ingkang agung sarta halal. Amin. Para among tani saged nuwuhaken panen ingkang sae, regi ingkang murah. Ambok petani ki ora nganggo dolar, ya ora masalah. Mugi-mugi ingkang sami sekolah paringana sukses, lancar saged nerasaken wonten ing perguruan tinggi. Amin. Ingkang sami pemuda ingkang sami jomblo, mugi paringana pasangan ingkang setia. Saged ngancani dumugi akhirat. Amin amin. Wis pokoke nderek ndedonga mugi-mugi para warga masyarakat mriki ing Mblawon mriki tansah pinaringan sayuk rukun. Nah iya. Apa-apa ki nek gotong royong sayuk rukun ki mandang gawe apa ki mesti gampang pelaksanane. Ha iya bener. Ana tembang apa? Ayo kanca ngayahi karyane mrasa kene ora kere kene. Oh kene ayo. Kowe donekake mosok dionek-onekke. Donekke ayo donekake. Apa ku jenenge gugur gunung, gugur gunung. Iki awak dhewe ya nderekake Kang Mas awak dhewe. Mas Burhan Soekarto ingkang mangke dalu badhe ngasta. Oh tasih dilanjut to mengke dalu. Wah ya tasih. Masyarakat Mblawong Kulon iki peng-pengan sih. Wah iya. Wah jos pokoke jan nyenengake. Kaya bali ning omah rasane. Hawane padha.
nyengkuyung Kang Mas awak dhewe iki Burhan Soekarto ingkang mijil saking nanti pring surat Temanggung. Nah, iya. Pring surat rada ngisor nek pring surat. Ah iya rada ngisor. Wah jan matur sembah nuwun. Ayo rasah kakean gunung sing tanpa guna iki awan wektune cekak. Iki engko nang apa mesti kepethuk karo wancine sami nindakake salat ngasar, Gong. Heeh, kudu eling. Eling nek aku eling. Eling-eling ngono. Kudu eling iki maksude kudu empan papan, kudu ndelok situasi. Ha ya, heeh ya jelas ya kuwi, heeh. Ayo iki awake dhewe sowan karo kanca-kanca komplit saking Ngayogyakarta, Hadiningrat. Desa sekolah to, Dombolos iki mau. Nanti ditaguh surat ijen karo gurune. Ora masalah ya nek aku ki. Sing penting PJ. Sekolah nomor 2 PJ nomor 1 aja. Oh ya ora ngono kuwi tetep sekolah ya tetep diutamake garek pirang sasi. Heeh, wah jan ora krasa wis arep lulus. Kono wis lulus wis do mencane endi-endi. Pangling ngono kok wis kok tukul jenggote kowe. Lho kok wis ngomong bocah kowe lah. Biasane anggora. Kok saya gondrong anggora. Ora ya. Ya pokoke iki ambok wis ora kepethuk, wis adoh parane iki tetep aja nganti lali karo sing melu berjuangi, padha-padha le sak perjuangan, padha-padha le sak angkatan anggone golek ilmu. Menika kanca-kanca saking SMKI Yogyakarta. Menika 98%. Sing sepuh setunggal nika. Kang Asto Gender kalian Demung. Rumah saku kan ning dhuwur gender apa ning dhuwur gender. Ning dhuwur gunung kok sing gender iki le sarungan kaya kebanjiran kae lho, Cuk. Dhuwur dengkul lah. Kowe arep macul pareng gender, arep gendar ngono malah. Karang ya wis kulino digendar. Ha iya. Ha iya iki awak dhewe ya sowan bareng kanca-kanca waranggana, heeh. Kok ming telu? Ayo ming telu wong panyuwane telu. Telu kae, wah. Nek bergas-bergas merantasi gawe. Ha iya. Kenalke, ayo. Tepungake ya. Men para warga masyarakat Blawong Kulon iki padha pirsa. Iki aku apa kowe? Ayo diwawancara bae kaya. Oh, wawancara. Men kita nyambut gawe ya. Heeh. Kula nuwun Mbak Sinden ingkang pojok mriki menika. Pojok mriki kono ki ngendi, Truk? Ambo, wetan apa ya? Wetan apa kulon, Pak Bu? Kulon. Wetan. Kulon iki kono gelem sengengene ning kono kok matamu ki picak apa piye? Ora nyawang kok ya, ora nyawang dengkulmu. Monggo paring asma sinten Mbak Sinden ingkang kados genter. Waduh. Terus genter to. Ah, ki jajal ngadeg ku lak dhuwure wala arep anu tenda kono. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, derek pitepangan Pak, Bu, sedaya mawon nami kula Mayang Sih Imas Kaniraras. Jan komplit Mayang Sih sapa? Mayang Sih Imas Kaniraras. Mayang Sih. Mayang Sih. Mayang Sih. Mayang Sih. Tragedi niku. Mayang Sih. Enek noplimbe kowe. Ora, iki asmane Mbak Mayang. Oh, Nggih. Mbak Mayang, dalemipun pundi? Kula saking Purworejo. Gusti Allah, Purworejo to. Nggih. Agene ming kulon kono. Mau mriki numpak napa? Sesarengan kalian kanca-kanca. Oh, numpak bis. Nggih. Oh, nggih. Saking Purworejo, tasih sekolah. Tasih. Ngati-ati kali sing gender nggih, kula weling. Kenging menapa? Nggih, pokoke ngati-ati ngoten mawon. Nika upase medeni. Umpas niku napa? Upas niku racun niku idu. Nah, idune malah Kados kobra nggih. Oh, Kobra. niku kok kobra niku santes kobra. Oh, nggih kobra. Niku mbahne piton niku. Ya, bener karo bapak.
Nggih matur nuwun Mbak Mayang. Anu tasih Sami-sami. sekolah kelas pinten? Kula minggah kelas 3, Mas. Siose minggah to? Lah nggih to. Alhamdulillah. Alhamdulillah to, Mas. Pripun? Nggih. Matur nuwun nggih. Sami-sami. Tetep berproses. Wah, Nggih. iki seangkatan karo awak dhewe, seangkatan, sak kelas. Ya. Lereng sak lajengipun. Tutuk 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 tutuk. Wah, wisan ora kerja sama. Ini tutuk-tutuk ya malah. Ora apa, mendong asu sesuk engko bengi saya nyambut gawe. Ayo. Mas, definisi niki iki definisi diarahkan sama yang hilang arah. Ayo. Jadi hilang arah kabeh arahnya kemana ini Sherlockan gitu loh. Karang kowe ket mau wis semrawut e. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, nderek pinepangan nami kula Dewi Mega Prastiwi. Mbak Dewi Mega Prastiwi. Nggih, leres. Anu dalemipun pundi? Kula Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih. Wah. Apik ah. Oh, Napa? saka Gunung Kidul. Ah, kok Nggih. saka gunung munggah gunung. Ah, iya. Kula ki wau ki saking ndiya ki lak napa tensine lak medun. Tensine. Nggih. Apa dunggake? Sik to. Tensi iki maksudnya iki darahe iki tensi darah kuwi. Oh, tensi darah. Nggih, njak bar kuwi mriki ki dados radi munggah sekedhik. Nggih. Mergane ki dalane marake merak mak teratap ngoten niku. Ora mung matratap, aku Lah, napa? matratat dua dadi tratap-tratap. Mbak Mega. Nggih. Saking Gunung Kidul. Nggih, leres. Oh, tasih sekolah. Tasih Kelas pinten? kelas kalih minggah kelas 3. Alhamdulillah munggah. Nggih, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Iki angkatane dhewe sak kelas. Loro iki sak kelas kok. Sak kelas. Aku wis pokoke golek sing agar gampang. Kowe gelem anu ora gelem tak jotosi. Kowe gelem wis tau pena ngono. Ah ngopo ayo wis ketemu kanca-kanca ngene iki lak nyenengake. Ayo iso guyon bareng ayo. Mbak Dewi Mega Prastiwi mijil saking Gunung Kidul. Nggih, matur sembah nuwun. Nah, mriko lereng sak lajengipun. Langsungan wae das-das saset-saset ayo. Nggih. Sugeng sonten, Mbak. Sugeng santen Dik Bagong. Nggih, paring asma sinten? Nderek pitepangan kula Riris Sukoati. Mbak Riri Sukati. Nggih. Dalemipun pundi? Pakis Magelang. Pakes Magelang. Nggih. Dure nggone awak dhewe. Ayo. Nggonmu ngendi? Nek aku ngisor Telomoyo, nek Mbak Riris kidul Telomoyo. Heeh, kidul Telomoyo, kidul Andong. Ayo. Pakis nggih, Mbak. Nggih. Hawane sami mboten kalih mriki. Nggih, sami anyes kang ngeten iki. Wah, nggih, napa mengke dalu saya. Jan. Hawane jostis. Tasih sekolah napa sampun gadah pacangan napa sampun? Kula tasih sekolah kelas kalih minggah kelas 3. Sing mulang sing demong maksudnya sing ku nggih. Nah, gurune kuwi aku ki bapak guru sih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Riris. Sapa wae gong mau ana Mbak Mayang, Mbak Mega, Mbak Riris. Engko isih nusul meneh sindene pira? 12. Kon ngopo bal-balan ning panggung iki? Jembare kaya ngene wajan matur sembah nuwun. Panggunge metongkrong nek basane nggonku. Apa? Metongkrong. Metongkrong ki apa? Ya metongkrong ki ning dhuwur banget ngene iki. Iki jenenge metongkrong. Oh, iya. Ayo karang temonco. Kula wajib ngaturake maturake panuwun karo para masyarakat ing Blawong Kulon. Nggih, matur sembah nuwun sanget pokoke menika sampun maringi wekdal gegladen tambah pengalaman kagem kula lan sak kanca. Menawi tasih wonten kekirangan miwah kalepatanipun diagung pangabsami, jer kula kalian sak kanca menika tansih mapan wonten ing bangku pasinaon. Iya. Ayo dionekke mau gugur gununge. Saka sapa? Ayo nek gugur gunung ki kur. Geronge isih urip kabeh kok. Ayo. Kok isih urip ki piye? Masih isih sadar kabeh. Mau ning bis ki jan ora ana sing ndek nyawa. Kok ora ana sing ndek nyawa. Ayo do turu kabeh saking keselim. Arang yo jan do larise ora jamak. Iya, jan matur sembah nuwun. Pokoke sing intine nguri-uri budaya. Ayo, pokoke men wayang karo seni karawitan apa wae iki men ora nganti punah. Ayo gugur gunung yo. Ayo.
nggambarake para sayuk rukune guyub rukune para warga ing Blawon Kulon. Ha iya. Kulon kok kulon. Ayo kulon. Wajan cangkemku ki lunyu. Ha iya. Esok blenjani to kowe ora. Nek masalah blenjani ki ora. Mong nipu. Ha. Ora. Ayo bukane bonang. Lho mong ayo. Mbok sing laras gong. Ayahi karyaning praja. Kene gugur gunung tandang gawe. Sayuk-sayuk rukun bebarengan karo kancane. Lira lan Lagawa kanggo mulyaning negara. 1 2 3 4 Maju papat diulang-ulangake mesti enggar rampunge holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris. Nek saya sore saya kompak to, saya kompak. Saya ora sadar mergane ayo. Iya. Ayo iki mau gugur gunung. Kok ora ngetokke sing alusan sik to, Gong? Ya ini halus-halus terdiam-diasmu malah. Ora to, Gar. Marahi ngantuk. Ora to, Gar. Nuruti sing genter kok ora gelem genter. Ora gelem genter ya gorcel genter. Ya. Iki lho. Ayo nuruti sing genter walis ledro ya. Aja ngono, Gar, tersinggung aku. Penggemar slendro mania aja kuwi ayo. Walas slendro patet pelok. Wailah. Patet songo. Ayo Kong. Mama ci. Mama ci. Moci. Ora. Sesuk wis masuk. Ora wani. Ayo, mergo mau wis kur ayo. Saiki anu apa ya kowe nuruti kowe jare sing alus-alus ora apa-apa minangkani paring panglipur para pinisepuh warga ing Bawang Kulon. Wah jan
cara sore saya kebak sing mresani. Ayo, karang ya tresno karo awake dhewe. Jan ngremenaken sanget mau langsung ning teko kene iki langsung apa nang daleme Pak Kadus. Pak Kadus Pak Lurah ya mau ya. Ayo. Pak Kadus napa Pak Lurah nggih mau nggih? Nggih, pokoke teng mriko nika. Ayo ora paham kok aku. Langsung di kanca-kanca ku mak grubyuk. Jan aku ngasih isin terus ngopo? Grubyuk ku langsung toplas iki dibukai kae cocok. Ngetok ini kaliren. Ayo karang mau le mangkat meruput. Aja molu Jam 8 wis saka kono. Iya. Jam 7 ki wis do nglumpuk ae. Nglumpuk apa? Nglumpuk nyawane ae. Iya. Pacan nyenengake langsung dicawisi maem diparingi maem wah jan nyenengake wah pokoke nek merti usum mersi merti desa ngene iki jan anggere endi-endi iki mesti ana wayang ana toprak ana kesenian apa lah pokoke sembarang kalir pentas jaya kaya weweh rezeki karo sing para pelaku seni kaya ayo kaya awake dhewe ngene iki ayo dijinemanke ayo iki agek meh jam 5 ayo bar jam piro jam 8 bar ayo ora aja nganti nabrak maghrib ngormati para pepundhen sing bakal nglaksanake nindakake salat maghrib ayo pokoke sadurunge thong kudu wis rampung ayo dijinemanke sak jineman wae ya reng ya wis aku ki wis lega banget pokoke apa ular kambang kok ora ganti ular kambang terus ayo seneng aku kok ya sapa sing arep anu Mbak Durut ki saka kono ya Kang ya Mbak Riris Sukoati kang mijil saking Pakis monggo kula nyuwun berkahipun ular kambang ayo Cir tintingane nah monggo Mbak Riris ular kambang Saji seswa arane po Huro. Get-gete kowe. Aku ya meh ngabani sing ngendang wong ngabani iki kleru kok kowe iki kok ya. Get-gete wong banget. Bariki. Oh iya.
ora, nek muni slendro kuwi anggere muni pas putut senggel. Ayo. Putut gelut, putut gelut. Sanmat. Lilu. Kaya kabeh ditabuh, heeh. Ora iso le nututi ngantian aku iki arep ajar iki. Saking prigele iki. Ha iya. Apa genter larang iki? Ha iya. Oke, larang selalu. Ayo monggo. Mas. Matur sembah nuwun. Wis marem urung reng ya wis marem banget aku. Ayo langsung bacute geser serat rene ya. Mbak Mega. Iki mau ana panyuwunan caping Gunung Pelok barang. Ayo. Sakniki. Wela dak ya tahun ngarep. Maksudnya kan saged mangke dalu ngoten. Oh, lah mangke dalu napa sakniki? Mangke dalu mawon. Oke. Tanggung. Harap nembang apa saiki wis manut. Slendro mawon nyenengke Kak Simbah. Heeh, Mbah Kakung. Nggih Mbah Kakung. Kok ndak setruk nek ora. Nggih pun ngawat-awati kula niku. Ah, nggih. Nggih. Monggo napa sak-sake ora ana pamundutan iki. Rengu mawon. Rengu. Nggih. Tak kira tengu krungu. Oh, tengu ki kewan, iki rengu. Oh iya, ya rengu. Monggo. Sejak ikatan rengu enten apa niku dene sampun dangu dikokok ngaten sakniki pun benten napa pancen sampun niki nggih ngaturaken matur sembah nuwun ugi Mas niki kagem sedaya mawon warga. Iki ning kene kudu hati-hati lho. Lah ngapa kok dadi? Lah niki ki ngertos kalih
sedaya ngertos Ah, kalih gending jelas. ngene ngertos. Ket wau ki mun diguyu-guyu ngoten iki kalau nek salah. Ayo. Karena nek salah ki kudu guyu men nek ketok salah. Ngono ya. Kok salah ku ya terbae. Pokoke angger nabuh kleru wis ora ono sing ngerti Nggih. padahal ono. Mesti kan Mboten nggih. napa-napa. Nembe sami-sami sinau. Nggih, wis ngoten. pun wis dimaklumi. Nggih. Kanca-kanca ki isih kadang isih sok apa akeh lupute ya ta. Sok pediat. Muga-muga kabeh salah di ngapura karo Gusti Allah ya. Ora ya di ngapura kaya para warga masyarakat Blawong. Sembah nuwun Mbak Mega. Yo lerek langsungan gong langsungan. Tune selang wis nyampak terus. Mosok nyampak. Heeh. Ayo Mbak Mayang. Jaiponge wis pasang durung iki. Oh, urung. Kowe kok nabuhi go jaipong ngono kowe? Ayo. Aja sia-sia ora. Ngarang yo kabeh do igo. Do igo. Ayo Mbak Maya aku nyuwun pepeling sing rada gumiak. Nggih. Mboten sak dibawani, bawa ora melu. Ayo. Le bawa mengke dalu mawon sing wektune dawa ayo. Monggo langsung plak-plak merdu moji. Moji kok mer. Ya. Monggo. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Duh, kiyaine wis teko. Ayo, eling wektu apa ora? Sabar, wis tuwa mo. Iki wis jam piro? Wis jam piro Ora sepelan lho mo iki, ora sepelan lho, yakin sumpah. Ah iya. Oh kok gayenge kaya ngene to? Ah iya. Tanduk apa piye? Ora tanduk. Iki jam piro? iki nek jauh tak pateni oleh ora aja dipateni. Aja. Ndara Prabakusuma wis metu saka kraton. Kraton di Ngayogyakarta. Kraton Ngamarta. Jare ngawu-awu Sudarma. Ayo. Nek ngendikane Hyang Bathara Indra, Ndara Prabakusuma kuwi putrane Ndara Janaka. Kok iki metu saka kraton Ngamarta kok sajak suntrut guayane. Ayo mbok diprepeki. Ayo diseba yo. Mek upama arep ndek dawuh apa ayo. Serpeke solo wae. Ayo solo wae. Solo wae. Heeh. Oh bali ngulon meneh nek menyura. Ayo diseba menawa arep ana dawuh sing arep kudu ditindakake. Ayo tole monggo Pak. Mari koden mayen